Aman jaman kalau bendu sing apik ora ditiru sing ala malah ditiru ana wong jujur ora digugu salah mesem sing penting guyu sekolah ora tau mlebu sekolah ora tau sinau ning nek ora munggah sing dicoto si Pak Guru nggawa tas dibuka ora isi buku jebule isine combyang karo ceu sing wadon-wadon iki bengi-bengi senenge metu mamerno pupu karo susu mbok menawa payu 50.000 abot bumine saya abot mergo akeh masalah sing dimet wong wadon-wadon iki do ngumbar aurat nganggo pakaian setengah serodot mlakune sleot-sleot sing ditiru bintang film hot-hot akhire dadi keroyokan luwak karo codot. Mergo iki jaman wis lerwa, jaman diarani jaman edan, sing edan iso danten sing bengkong gawe omah gedhong durjana saya ndodro, begal tang saya ndugal maling matane milang-miling copet dilalah nyawane awet. Jaman lerwa iki lali syukur marang Kang Maha Kuwasa ana patang perkara siji, rijalun salihun fi kaumis wong-wong lanang sholah iki neng kaume wong sing ala-ala ana wong apik dibendelik wong bener diincer-incer wong miskin disini-sini wong pelarat dicutat-cutat wong fakir diusir-usir nyolong gedang nem diadili sing korupsi selekor miliar piknik ning luar negeri sing nomor loro masjidun bina ikaumen la yusallu nafi masjid digawe gede-gede musola dibangun sae-sae speaker diunek bantur-bantur kentongan iki diunek seru-seru ning ana azan malah padha mapan turu iki contone fajar dan diriku sing nomor telu mushafun fi jawfi zalimin Quran iki ning ati-atine wong sing padha zalim ahli Quran ahli ilmu ning kelakuane kaya asu rumangsa paling bener nyalah-nyalahke marang liyane kaya dawuhe Gus Dur akeh kang ngabal Quran hadise seneng ngafirke marang li kafire dhewe gati kateke yane sih katarati ya kali ngono kuwe pokoke lagune aku lek selawatan ora pati apik sing nomor 4 mushafun fi baitihi la yaqra'una fi Quran iki ning omah cukup ning dhuwur lemari dadi pajangan Facebookan Twitteran WhatsAppan terus apa maning YouTubean saben dina dadi kebutuhan ning nek dong maca Quran paling-paling dong tadarus wulan Ramadanan itu kuwe kelas e kula panjenengan sami saben dina ngenteni paketan tapi Qur'ane sak lembare ora mesti kedurusan iki mergo jaman-jaman wis edan nah mula kula pesen dumateng kawula muda senajan iki jaman-jaman wis tuwa akeh coba akeh godho ning jiwa pemuda jangan tileno imane roh gondelono dadi putra iki kudu waspada ajar ana wulang ana tuntunan agama sebab mulyane menungso udu mergo bondo ning mulyane menungsa jalaran saka ilmu agama. Kiai Kanjeng niku sampun ndawaken rusake umatku sebab rong perkara sapa bae kang leno bakal cilaka siji tinggal ilmu loro numpuk bondo siji tinggal ilmu nomor loro numpuk bondo salim wa salim ta.